abot entuk wong ayu kuwi mestine gue mesti godone ya akeh. Ning ora. Ora. Jroning tawang ana lintang. Jeng pangeran, daharane pun kula cawisaken. Daharane iki ngersake ingkung ayam. Heeh. Menika sampun kula cawisaken kok ora ndang dahar-dahar, mungkin nek kula telas iki ambak lho. Aku tak dahar kene sik, engko lagi dahar kono. Maksudnya dahar kene bareng karo bojoku, Gusti Putri. Heeh. Niki dahar mengke. Heeh. Engko nek entek ya entekno, nek nek iso aku dingengehi. Nggih nggih nggih. Nggih nggih. Cahayu aku ngenteni. Jeng pangeran. Piye? Sios dahar mboten. Mengko wae. Niki pun kula cawisaken, niki kremenane panjenengan. Iki sing jenenge tengkleng macan. Nggih. Mengko nek brakot lak ya kenek untuku dhewe to. Ah niki sing padus menten ngalas le. Lah iya. Iki engko sing nggo nilat iki engko nggo aku. Oh nggih nggih. Jenengan ilate. Heeh. Jenengan kang pundi? Kok ya daharane diparingi ngene iki to. Alah. Wis duwe dhewe bareng kok ya. Tekan ngendi mau? Kula nggih kesupen kok Mas. Cahayu aku ngenteni. Marang meko engang rene yo. Kowe iki nek ora tau roman ya enggak mau digandeng to Kang Mas. Lho, nek sing jenenge roman utawa lelangen kuwi ora usah dadak digandeng, ngetutne terus kaya laron ke lho. Yo ngeten nggih. Ngetutne. Nggih. Marang meko engang koso sun aja melu mundur sun takon lho ngendi kok kan ngetutne aku bakal nyondro kowe saka mburi tani reki janji janjiku eling Candrawati nggih Kang Mas eling-elingen janjiku sumedhot rasing tias ingsun wangsulana Kang Mas ingsun mutiara prasetyo jebule iso to kowe yo bejo tenan uripku tresnaku kaya sing tak ajari iki tresnaku yati apa-apa. Sing baku pas mburine pas. Aduh, Nimas. Ngenteni padang rembulan. Ning aja lamis lho ya. Mboten. Lahir terus yang batin. Lahir terus yang batin, Kang Mas. Aja Ben, Gusti Putri. Iya, Biyo. Ngono apa? Piye to kowe iki piye to ora tak timbali kok ganggu iki. Injim. Ono apa? Badhe maksud. Heeh. Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu badhe tedhak wonten taman. Oh iya, ha, di keparengke. Oh iya, keparengke.
Yajeng Rama kalau ibu bakal tedak ana ing taman. Kok menawa ana wigati sing bakal direm. Nggih, Kang Mas. Tindake nggih sampun. Monggo-monggo Rama. Monggo. Kok kula ditinggal ngaten lho. Monggo Rama. Diajeng mantunan dalam nih kalau jebul sregep lanji gati boten suwon je milih putra mantu kados mekaten menika ya sama sejati kabeh wis dadi pilihan kados pundi Rama menawi dipun sawang kados ya sanajan to putraku ayu banget lah nggih mila menika kula janipun ora pati mboten patus bagus nggih. Ora teges kuwi ora bagus. Ning bagus sih wis kelewat. Oh, ngaten. Nanging mbok menawi manahipun menika ingkang sae. Nah, bagus niku. Pasuryan nika nomer ingkang kantun ingkang baken nika dados iman keluarga ngaten nika lho. Menapa? Lah. Wali. Lah, ngaten menika. Mergane nek tresnani wong bagus niku bakale ngerus. Wis ora pati bagus ora apa-apa. Kang Baku tresno lahir lan lahir batin. Ora ya wis seneng to dia anu putraku Ngger Candrawati. Iji Kanjeng Ibu. Lah ya tresno karo aku to. Nggih saestu to Kang. Nggih, tresno. Pun Rama percaya apa sing dadi prasetya. Kang Adipati, mangkene. Kalian panjenengan kok bagus panjenengan niko? Lah nek bagus kula mestine adipatine rak kula to. Ya ora kaya mangkono to nini. Wonten wigatos menapa Rama? Ya mung nak yen ke bae putraku iki mau. Oh ngaten. Jare Rama apa durung ngono. Rama bakal sumanono kene. Apa ya? Kanjeng Rama saking weh. Saka Kadipaten Bumi Ayu. Para tuamu bakal tindak rene. Tindak rene. Engko disugata sing prayoga ya sing apik ya aja nganti ngisini-sini. Aja nganti saking Rama. Kon ibu mengko rak lingsem. Mboten Kang. Mara tuamu arep teko kene. Nah nggih to Kang Mas. Yo, rada minggir. Yo. Anggen kula nyawisaken uga rampe kagem besan sampun sedaya. Menika rawuh. Kyai Sabda Jati. Kyai Sabda Jati. Kang Mas mriki lho. Dipri yo kabeh nyepet panjang. Tak dia cengeng gari rak lah. Nah, sini hati kita lah. Monggo, monggo pinarak lenggah. Pangapunten, Biyo. Monggo kan? Biyo, loh kurang siji lenggane coba di, coba lenggane kurang siji. Tunggu jangan mungkin kayak mama kang bok. Marak pesan kurang sematur. Oke. Arab ono besan rawo di cawes ke lah perhati ora tidak. Ganti kelalen ya. Aje. Durung kita toto. Dipun yaya di pati. Ngasto. Kursi dewi jadi nih. Oh. Sampun ngatus mekaten. Sampun ngatus mekaten. Apa goncengan kene wae ya. Meniku sampe kok bawa nang mbok inggih. Aku njaluk pangapura ya diajeng ka saklorone. Mboten cacas menapa. Iki mau mergo kami tenggengen putraku ki mau lebar didhaup. Monggo-monggo katuran pinarak dipun sekecak kelakon riyen. Nggih ngapunten lho. Kok mriku lho kok malah ndelik. Diprayogake sing ngono iki. Ana rong-rong. Kula malah wedi kali orang-orang. Malah tiba kebenaran dene panjenengan Nyai Adipati Sabda Jati. Wis pareng mriki lho. Kersa tindak ana ing Carang Lampit. Kaporo dangu sampun kula antu-antu garawipun panjenengan. Nyuwun pangapunten sak derengipun. Bune. Iya dawuh dalem kan, Mas. Ya kepiye ya? Wong kabar sing sak tombo iki putramu rak wis di pahargya ana ing Carang Lampit. Lha menika pramila lak panjenengan kula menika lak. Ning kene rak wis nggawa nggawa barang-barang semua. Oh iya. Tapi para prajurit kala wau dadake sampun kapang nika. Sak mesti wong jenenge ya putra. Putra sing wis di pahargya. Sadake wis kangen to diajeng. Nggih, kapang naminipun nggih. Betul. Niku wis ngrasakan kok ana kene. Nyuwun pangapunten. Kang Mas. Iya. Kepiye Yai? Rajirandat sowan kula wonten
Carang Lampit. Karena kula menika duk kula semanten kan nyuwun dateng anak kula Surya Kusuma menika sajakipun kok rada mangu-mangu kula tari menika. Lah terus kula utus wong bocah iki Candrawati iki kabar sing tak tampa kuwi ayu. Lho lah mestine pun lho ayu. Nek pun kepanggih ing mangkinipun anak kula meniku mesti cocok ibu. Mangke rumiyin. Menawi kula titik saking pangandikanipun panjenengan menika. Nggih. Surya Kusuma mangu-mangu. Nggih. Kamangka Surya Kusuma menika sampun kula pargya kalian putra kula. Menika gumun kula. Sajake duk rikala semana niku ditariki kaya-kaya dene wegah. Ning banjur saiki wis ngerti yen si Candrawati Wiayu. Lah kok ora ngomong bapak ujug-ujug terus dipahargya niku. Mbok Ratu. Kados pundi Kang Mas Adipati? Ngendikane Romane Surya Kusuma. Nggih kados Surya Kusuma mangu-mangu. Jalaran durung mangerteni pasuryane Candrawati. Kamangka nembe wae lho dipahargya. Lah nggih. Anu banjur Sur. Nggih Candrawati ngapa ndi? Candrawati. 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 Mangrimen, mangrimen, mangrimen. Kula kepengin ngertosno. Banget kono. Oh, la yuyu ngaturke panabekti. Surya Kusuma. Surya Kusuma. Ngamane tegak rek. Surya Kusuma. La yuyu ngertare diganti. Ben ngaturke panabekti seno karo ibu. Surya Kusuma. Iki kok malah mundur. Benangge kang kegrompok malah mundur. Iki kok piye to? Inggih, inggih. Nyuwun pangapunten. Adat saben ngaten menika. Ngaturke pangabekti kok. Nggih, nggih. Kan wis sawetara ora ketemu. Kang Mas Dian yo kados iki sampeyan ngatos-ngatos to. Ngaturke sungkem bekti marang wong tuwa. Ngaturke pangabekti, ngaturaken sungkem pangabekti Kanjeng Isu. Iki putraku rak ya ayu to. Nganti dadi kaken-kaken ninen-ninen yo nggih. Pripun? Nggih sanget kula mun panjenengan. Pripun? Ya ya Candrawati. Ya pancen ayu to si Candrawati. Wong duk rikala sakmono kuwi tak tari kok sajake mangu-mangu. Surya Kusuma wonten dawuh. Suarane paling gedhe. Diaji. Jalanmu dadi seksi lho nalika semono. Mriko keng putra kok nang kene anjur mengkeret. Lah nggih to. Ya biasa kok lagak-lagianipun nggih wonten timbalan dawuh Rama. Surya Kusuma. Mangger mbiyen. Mangger mbiyen Kang Mas. Yen matur nang ngarsane Kanjeng Rama. Kuwi sing cetha. Duk rikala semono kuwi ana ing bumi ayu kuwi kowe kuwi wong sing kondang subasitane. Nggih. Banjur kowe saiki dadi karo si Candrawati kok. Kula nyuwun pangestu Rama. Iya tak pangestoni nanging ngene lho. Kok sajak isin ngono. Caramu sing ngaturke sungkem marang wong tuwa kuwi ora pas ngono. Coba matur coba. Rama Adipati kulo tresno kalian Candrawati, kulo nyuwun pangestu. Bola bali kok nyuwun pangestu. Lho jare wis kedadian di Bahargya kowe. Inggih. Kowe ya seneng. Remen sanget. Wis to kapake bojomu. Nembe petan. Ya ya ya. Kose kok busanamu kok logro ngono iki piye to iki? Sareng wonten Carang Lampit kula radi kero. Loh, loh, yen aja ngisi-ngisine lho Surya Kusuma. Ah, manten anyar menika kedah poso ngebleng kawan dosa kawan dinten. Oh, ngono. Nggih, pancen tilem kok menawi karo ibumu ya ngono aku. Berarti padha karo bapake. Mboten sanget dika kados mekaten wong ning diprakike barang kok ya. Surya Kusuma. Nggih, dawuh. Mbok aja ningkluk ngono ta, Le. Rada ndangak sithik wong bagus. Wong iki nek bagus kuwi kondang aluse wicaramu yo alus. Menawi kula ndangak dikinten mboten ngajeni Rama. Lho. Meso entuk. Ya ora apa-apa to. Surya Kusuma. Dawuh. Kowe ngerti bapakmu?
Nggih. Coba sawangen bapak. Dajeng ora kaya biasane. Nah iki to Dajeng kok sajak. Malah koyo mangkono orang tuku iki sajak ngane-anehi. Lah ngene rada bagus ndang sithik. Loh. Loh. Ya. Raya ini masalah seputra kulo. Reka daya. Hei. Reka daya. Mangke rumiyin. Kene. Kulo mboten mangertos perkawis menika bilih Surya Kusuma menika mboten sanes putranipun panjenengan. Nggih. Hei, Reka. Nggih, maju. Reka ditimbali. Surya Kusuma rada maju. Nggih, dawuh. Kados pundi to kowe kuwi Reka abdine putraku Pangeran Surya Kusuma. Iya to? Kok dadi kaya mangkene to, Nimbu Ratu? Lah nggih, kok wonten kedadosan kados mekaten. Ketiwasan Candrawati, Candrawati. Nggir, Surya Kusuma. Dawuh. Dudu kowe. Les. Surya Kusuma. Surya Kusuma. Diajeng. Nek ora gelem Reka rene. Nggih. Kula. Diajeng. Surya Kusuma Reka. Surya Kusuma ditimbalikan di Kromo kok. Ya aja tuku kaya mangkono to, Dimas. Ki celukane ki aku ki Reka apa Surya Kusuma to? Surya Kusuma kowe. Wong loro. Iki ya kuwarnen kok ya. Nggih nyon panjenengan Ibu. Jejer lungguh. Rek dawuh Surya Kusuma wonten dawuh iki ajek lan keto bingung tenan aku dadi aku bingung lho yae dipati aku wis ngerti yen kowe kuwi Reka. Reka apa dudu nggih kok kowe nganti garwa si Candrawati kuwi pakone sapa kowe wis nyuwek aku ki ya wis nulek mataku ya kowe Nyuwun pangapunten Rama. Sadaya karti sampe kene menika ingkang damel inggih putra paduka pun Surya Kusuma. Kula ingkang nyuwun pangapunten Rama. Lha kok iso? Kowe nganti gawe-gawe kaya ngene iki kepiye? Nalarmu iki kepiye to Surya Kusuma? Ning kula sampun tresna kalih Candrawati. Tresna karepmu lah karepmu. Pati. Reka-reka jenengku Reka to. Reka-reka. Putra mantu lho Kang Mas. Sorry aku semua menikah yang kang bagus menikah lho. Bu. Yang ngasih kok. Bu ini. Ketiwasan. Bu aku ewang ngono. Hei. Kowe lu mongso kleru apa ora? Nggih luput. Kleru. Klentu. Kleru mau nanti. Baco Trisno kali niki klentu. Aduh nggih. Kowe Trisno karo kene. Raiso, raiso. Kene kuwi wis pacangane si Surya Kusuma. Nanging Surya Kusuma mboten kerso. Menikah abdi dipun. Menikah Surya Kusuma napa Surya Kesumet? Wes gedhi bab 17 sakniki putra sampeyan wis dikapake iki mau. Dados menika sanes Surya Kusuma. Sanes menika abdinipun. Nyadok mantuku. Nyadok dawuh jeneng adipati. Ora sah. Nika mboten Surya Kusuma. Surya Kanta. Kang Mas Adipati. Sebutan pripun niki? Wes saiki kowe minggat. Minggat to kene. Aduh, Kang Mas Adipati. Piye to Cak Cak iki piye? Aja sing-sing karo Rama to lho. Pun Rama awe ibu nek duwe mantu koyo ngono ya ilang to, Ngger. Nggih. Perkara iki ingsun ora trima. Jebul sing dadi mantuku mung winates abdi gedibal. Dudu Surya Kusuma putra panjenengan. Kula nggih mboten trima babakan menika kok. Pripun to sampean niku? Semanten ugi kula. Biar ngopo? Kowe arep ngopo? Mboten trima kula. Ora trima ya bali. Lah kula mboten didodoki kali iki. Kok ya kurang ajar kowe ngapsi nang brana lho. Garwa dalem to. Nggih monggo. Rama Adipati meyah nang dalem Paman Dipati. Coba. Matros Impratitis. Pancen kula dodho kula temoho sedaya menika ingkang damel menika kula. Ingkang damel sandiwara menika kula. Nang jenratanipun sak menika Diajeng Candrawati sampun kelampahan daup kalian pun Reka. Pramila saking menika monggo dipun lajengaken kewala to Rama. Nyatanipun
sasamonipun kula ngawuningani dhateng Candrawati mboten maibet. Menawa panjen Sulistyo ing warna. Nanging mboten dados panujuning manah kula, Rama. Lho, ateges yen kowe iki ora tresna ora bisa ngomong, bisa kandha, bisa matur karo. Bisa matur karo ramane. Aku isin. Perkara iki aku isin. Nyuwun pamitan menika klengipun putra kula pun Surya Kusuma. Ngaten Rama. Isin njaluk tanggung jawab. Rambungke perkara iki supaya ingsun rangi semit dening para kawulaku sing wis tak parjo Candrawati kelawan okay. Surya Kusuma. Eh, Surya Kusuma. Dawuh dalem Rama. Sing gelar kowe sing gulung ya kowe. Nggih. Kula mboten sarujuk menawi paman reka ing sampun nampi antu dateng kula dipun karepmu. Kula badhe sumusul Kang Rama. Oh, iya. Candrawati. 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 Ora usah. Wis to, pangapunten Kanjeng Rama Kanjengipun. Lha apa wis? Lha apa kok aku nyuwun pamit badhe sinau karo kula Kanjeng Rama Kanjengipun. Kedahipun menawi badhe ndapaken dipun taros lan sinten menika? Diterusih rumiyin menika putra kula napa sanes? Mestine sing nyalake iki ora aku, ora ingsun ya. Pripun? Ngaku-ngaku Surya Kusuma utusane Adipati Sabdajati ana ing Banyu Biru. Rak yo bener. Antarane Banyu Biru Carang Lampit bakal bebisanan. Kasunyatan ana kedadian sing kaya mangkene. Ngaten. Anak kula lunga. Anak sampean nggih lunga. Digolehi bareng-bareng. Monggo Adipati. Monggo. Monggo monggo. Candrawati. Pangeran Surya Kusuma. Piye, Paman? Menika panjenengan ingkang damel permasalahan menika. Ngantos adhi kula reka sakmenika wonten pundi dunungipun mboten mangertos. Menika gara-gara panjenengan. Kok dadak reka-reka kaya ngono? Aku wis ndodo. Nyatane ya, Paman reka dhaup kawan Candrawati seneng atine lho. Lho seneng atine ning terus kedadeane reka ditundung minggat. Saiki ten pundi panane? Kula ya kelangan sedulur to. Aku sing bakal tanggung jawab kuwi. Panjenengan ben tanggung jawab. Aku sing bakal nggulung. Ayo, saiki digoleki bareng-bareng Paman reka. Nggih, jenengan mriko kula kriya. Yo, ayo. Biar ketemu.